Sono. Mundur nah. Arkonen di lemai. Arkonen di lemai. Bangun proyek mana? Yuk jalan. Nih. Apa tuh, Yud? Guys, miring rati guys. Sumpah larang sih guys. Supaya lincah Scania-nan. Kemepetan. Tapi sopir-sopirnya do neng ndi kuwi? Kopi-kopi. Kopi-kopine neng ndi sesuk ceritane? Warung-warung kopine ngendi, Yud? Kene iki nggon pacul iki. Ndak iki apa kene iki? Iki jurang. Oh, gawe jurang. Berarti kok jembatan barang. Ning gawe jembatan nggo apa? Pring. Pring karo kayu. Terus dismen. Nah, sing putih sing siji kae apa Mitsubishi? Yang di putan lho. Kae lho. Sing peleke abang. Peloknya bangkai. Ya. Kayak Mitsubishi ya. Karo Excavator. Enak sing siji kae, sing bar ge ngangkut lemah mau. Iki Ya. Ya apa kuwi? Sing Hero apa sing Scania? Scania. Lah sing Hero sing ndi? Oke. Oh, ana nganune barang to. Ana truke Molen. Berarti dicor dalane. Siap. Gue itu sing ngucap ono. Ya wis nganu wae. Sampai jumpa karo pemirsa. Sampai jumpa. Jangan lupakan video ini dan like, comment, and subscribe. Ini akan berlanjut ya. Ini akan berlanjut besok pagi. Dadah.